Obat cacing paling ampuh bro. Paling ampuh top cherry gitu tenan, terjamin tenan. Khasiate sekondiang tenan. Pilih ke dini sambuh iki kanggo sapi ta iki. Kanggo sapi iki kok di ombekna wedhus tapi separo iki pilih banget dawane sambuh gede dawa. Diketok separo ya bro. Ketok separo diuntalno wedhuse. Nek pengen ringan ya tukokne suntikan kae di sepet suntikan khusus nggo nyekok. Nggo nyekoki wedhus ya, Bro. Dijur sik, dilarutno karo banyu, penak. Terima kasih iki lho obat cacing. Komposisine ning ngene mburi kene deloken dhewe. Mereke ya wacanen dhewe iki paling ampuh. Regane larang